daging iku ora kena dikumbah. Yo, Mbak, yuk, yuk, yo. yo. Perpawonan, bagian perpawonan daging iku mboten kenging dikumbah. Ngoten nggih? Beda nek karo usus. Beda nek karo daging ayam serat. Ayam, bebek betul nopo apa, apa? daging sapi daging unta daging kebo daging wedus daging rusa daging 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 niku orang kena dikumbah sebab apa? daging iku serate isi negetih hik Hikrohik. hik rohik hik rohik maju Daging iku isine serat, serat iku isine gede Getih itu najis apa suci? Najis. Nah, Kronon dua hikmah, dua ini kemanfaatan segede mulak dadi makfu dadi halal. Selajan ana getihe. Pon dimakfu to? Dimakfu ya. Kenal ke? No. Wis no koyo ngono kok isih mbok teliti-teliti Hai -teliti. daging sing isine getih mau iku terus koyo ah daging getih iki. Wes tak kong ah bet tambah resik, ben ora ana malah dadi najis. Paham ya? Paham ge? Malah dati najis. Iki soko sisi syari, soko sisi medis. Medis, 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 medis. Sing jenenge daging iku nek dikumbah malah menjadikan kuman. Paham gak? Leng-leng yuk. Daging iku nek dikumbah malah jadi kuman. Yuk. Malah jadi kuman. mulane ora ora kena dikumbah. Nek mbok kumbah malah dadi najis. Paham nggih? Ora iso dadeg mbok resiki ku iso. Ora iso bersih getihe ku iso. Tetep abang terus. Soalnya apa? Isine serat, serat sing njeroane serat iku isine Gete. geteh geteh. Wes. La saiki ne carane nek misalkan ana daging ceblok gawa daging kok ceblok nek nggone-ngone ngisor kena najis piye carane disisik diopo jenenge dikiris-diris-diris dibuak diris dibuak, dibuak najise ya wis ngene iku tok carane kok kumbah kok gebyur ya malah dadi najis paham nggih Es. Mlakno, hati ati bakso Barang iku kowe. Pentol bakso iku bakso. Daging Hati-hati iku. -hati, Soale apa cara mengelola daging, memasak daging iku ana carane. Nek daging mbok cemplungno ning gone nggon wajan, mbok cemplungno ning terus mbok najis. Mergo daging buat campur banyu adem, pah gue. Paham-paham, rakyat? Paham. Lihat terus pilih cara, nih. Cung. Banyunya dipanasi di sik. Yow. dimasak di se, wis Wes semlengget ono kelui. Diburis kemeluk. Berarti wes panas. Paham, yow? Wes panas. Daging lagi buat cemplung no. Sembarang daging utuan. apa daging iris-irisan. Cemplung no Dar sudah abang gak apa-apa makfu. Ngoten Ini Niku daging langsung getih mau membeku, tring membeku. Tapi tetap ana abang-abange gak apa-apa. Niku cara mengelola daging kaya ngono kuwi. Pon. Utawa bumbu masak macam-macam wis mbok lebokno kabeh plek terakhir pol lagi Daging. Nggak hmm, ya. Wesh. Cong, cong, Terakhir pol lagi daging. Plong, nggak apa, -apa. Utama, mau. Bahannya wis panas. Daging mbak-lebok Ya. Terus dadi, daging gedi, daging gede, daging gede. Mbak-leboknya plong. Wesh. Setelah pos wesh, barang, mbak-lebok. Bok umum nanti supaya